Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare lare-lare kelas kawan? Sehat? Bagas waras? Alhamdulillah. Mugi Gusti Allah tansah pinaringan rahmat sehat bagas waras kalian enggal anggone ngangsu kaweruh. Amin amin ya rabbal alamin. Dinten iki pertemuan ingkang kaliwelas nggih. Bu Anis bakalan jelasaken bab cerita rakyat. Saderengipun monggo dipikak kalian maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Cerita rakyat yaiku cerita jaman biyen sing tuwuh lan ngrembaka ing masyarakat kanthi turun temurun digetok tularake lumantar lesan. Cerita rakyat duwe titikan: 1. Ora diweruhi sapa sing ngarang. 2. Panyebarane kanthi lesan. 3. Suge cakrik utawa variasi. 4. Sipate tradisional. Cerita rakyat adalah cerita dari zaman dahulu yang tumbuh dan berkembang dalam masyarakat secara turun-temurun, ditularkan secara lisan atau disampaikan dari mulut ke mulut. Cerita rakyat itu punya ciri-ciri. Yang pertama adalah tidak diketahui siapa yang mengarang. 2. Persebarannya itu menggunakan mulut ke mulut atau secara lisan ya. Kemudian 3. Kaya dengan variasi. Dan yang keempat itu bersifat tradisional. Jawa Timur sugih cerita rakyat. Meh saben daerah duwe cerita rakyat dhewe-dhewe. Cerita rakyat sing kondang yaiku asal usul Guwa Ngerong, Lanjar Maipit, Angling Darmo, Calon Arang, Ande Lumut, Tengger utawa Roro Anteng lan Joko Seger, asal usul Gunung Kelut, asal usul Telaga Pasir, asal usul Surabaya, lan isi akeh maneh cerita rakyat liyane. Jawa Timur kaya dengan cerita rakyat. Hampir setiap daerah punya cerita rakyat sendiri-sendiri. Cerita rakyat yang kondang atau terkenal yaitu asal usul Guwa Ngerong, Lanjar Maipit, Angling Darmo, Calon Arang, Ande Lumut, Roro Anteng dan Joko Seger, asal usul Gunung Kelut, asal usul Telaga Pasir, asal usul Surabaya dan masih banyak lainnya. Cerita rakyat bisa digunakake kanggo mulangake piwulang peduli marang lingkungan. Salah sawijine asal usul Guwa Ngerong. Supaya luwih cetha wacanen teks cerita rakyat ing ngisor iki. Pirengaken nggih Bu Anis bakalan maosaken. Cerita rakyat yang digunakan dapat juga digunakan sebagai pelajaran untuk menjaga lingkungan hidup. Salah satunya adalah cerita rakyat asal-usul Guwa Ngerong. Nah, supaya lebih jelas, sekarang dengarkan Bu Anis akan membacakan cerita rakyat asal-usul Guwa Ngerong. Asal-usul Guwa Ngerong. Dek jaman biyen ing sisih kidul kulon tlatah Tuban ana kraton cilik sing diarani Kraton Gumenggeng. Rajane asmane Prabu Aryabangah. Amarga saperangane gedhe wilayahe dumadi saka pegunungan kapur, mula meh sakdawa taun kraton kasebut tansah ngalami kangelan banyu. Kahanan kasebut ndadekake Prabu Aryabangah prihatin. Prabu Aryabangah nuli semedi nyenyuwun marang Gusti kang murbeng dumadi supaya diparingi pituduh kanggo ngundhakake karaharjaane rakyate. Sakjerone semedi, Prabu Aryabangah oleh wangsit yen reruwite kraton Gumenggeng bakalan sirna saka pitulungan Ki Jala Ijo ing pertapan Gunung Ngandhong. Sakwise semedi, Prabu Aryabangah banjur nimbali Ki Jala Ijo. Ki, anggon panjenengan ingsun nimbali sliramu sowan ing pendopo iki ana perlune. Nuwun enggih, kula nyandhong dawuh, wangsulane Ki Jala Ijo. Saiki Praja Gumenggeng lagi nandhang paceklik. Tetanduran lan satu kewan padha mati awit kurang banyu. Mula saiki sira dak utus goleka sumber banyu ing tlatah kene. Perintahe Prabu Aryabangah.
Ki Jolo Ijo nyanggupi perintahe Prabu Arya Bangah kanthi kadherekake Punggawa kraton loro cacahe. Ki Jolo Ijo mlaku ngulon parane. Tekan perangane Gunung Kapur, Ki Jolo Ijo nancepake pusakane dumadakan saka tilas mancepe pusaka metu banyu sing gemrojok. Suwe-suwe iline banyu tansaya banter lan ronge terowongane tambah amba nganti dadi guwa sing metu kaline. Besok yen ana rejane jaman, papan iki diarani Guwa Ngerong. Ngendikane Ki Jolo Ijo marang Punggawa loro, Ki Jala Ijo pesen yen Punggawa loro iku ora oleh ninggalake guwa lan diutus njaga lestarine guwa lan sumber banyu. Punggawa loro nyanggupi perintahe Ki Jolo Ijo kanthi njelma dadi iwak lan lawa. Dheweke njaga kelestariane lingkungan guwa. Wiwit kedadian iku, lingkungan ing kiwa tengene guwa dadi ijo royo-royo, tukul kang sarwa tinandur lan murah sandang pangan. Guwa Ngerong Tuban nganti saiki dikebaki mak ewu-ewu lawa lan iwak bader. Masyarakat ora ana sing wani ngrusak Guwa Ngerong jalaran anane gugon tuhon yen lawa lan iwak iku panjelmane sing nunggu guwa. Sapa wonge sing ngrusak guwa, sumber banyu, wit-witan, iwak lan lawa ing kiwa tengene Guwa Ngerong iku mau, wong iku bakalan nemu cilaka. Asal usul Guwa Ngerong. Pada zaman dahulu di sebelah selatan dan barat tanah Tuban ada kerajaan kecil yang bernama Kerajaan Gumenggeng. Rajanya bernama Prabu Arya Bangah. Karena wilayahnya yang luas dan hampir sebagian besar adalah pegunungan kapur, maka hampir sepanjang tahun kerajaan tersebut mengalami kesulitan air. Keadaan tersebut membuat Prabu Arya Bangah merasa prihatin. Prabu Arya Bangah kemudian bersemedi meminta petunjuk dari Tuhan Yang Maha Kuasa agar diberikan petunjuk jalan keluar untuk dapat mencukupi kebutuhan rakyatnya. Di dalam semedinya, Prabu Arya Bangah mendapatkan petunjuk kalau kesulitan yang dialami kerajaan Gumenggeng akan dapat diatasi dari pertolongan Ki Jolo Ijo yang berada di pertapaan Gunung Ngandong. Setelah semedi, Prabu Arya Bangah lalu memanggil Ki Jolo Ijo. Ki, aku memanggilmu ke sini karena ada keperluan. Baik Raja, saya siap menerima perintah, jawab Ki Jolo Ijo. Sekarang Kerajaan Gumenggeng sedang mengalami paceklik di mana seluruh tumbuh-tumbuhan dan hewan banyak yang mati karena kekurangan air. Maka sekarang aku memerintahkan dirimu untuk mencari sumber air di wilayah ini. Ki Jolo Ijo menyanggupi perintah dari Raja Arya Bangah. Lalu dengan 2 punggawa dari kerajaan itu, Ki Jolo Ijo berjalan ke arah barat, ke wilayah barat. Kemudian sesampainya di Gunung Kapur, Ki Jolo Ijo menancapkan pusakanya. Tiba-tiba saja muncul air yang sangat deras dari dalam tanah yang ditancapkan senjata tadi. Semakin lama, aliran airnya semakin besar dan menghasilkan rong atau terowongan atau lubang yang seperti terowongan. Semakin lebar, semakin besar menjadi goa yang ada sungainya. Besok, kalau ada perubahan zaman, maka wilayah ini akan disebut dengan Guwa Ngerong. Ngendikane Ki Jolo Ijo, ucapan dari Ki Jolo Ijo. Kepada 2 punggawa, Ki Jolo Ijo berpesan bahwa punggawa itu tidak boleh pulang, tidak boleh meninggalkan gua, dan diutus untuk menjaga kelestarian gua dan sumber air di dalamnya. 2 punggawa itu pun menyanggupi perintah dari Ki Jolo Ijo. Lalu keduanya menjelma masing-masing menjadi ikan dan laba-laba. Nah, kedua orang itu menjaga kelestarian lingkungan gua. Dari kejadian itu, lingkungan di kanan kirinya gua terlihat ijo royo-royo itu sangat hijau ya.
hijau, wilayahnya hijau, asri, kemudian tumbuh berbagai macam tanaman di sekitarnya. Kemudian juga di situ sandang pangan murah, itu artinya untuk makanan, untuk pakaian itu murah di wilayah situ ya. Kemudian Guwa Ngerong Tuban sampai saiki dikebaki mak ewu lewo, itu banyak sekali laba-laba, beribu-ribu laba-laba di situ dan ikan bader. Masyarakat tidak ada yang berani merusak Goa Ngerong karena adanya kepercayaan gugon tuhon kalau laba-laba dan ikan bader itu adalah penjelmaan dari penunggu goa. Siapa yang berani merusak goa termasuk sumber air, tanam-tanaman, ikan, dan laba-laba di kanan kirinya goa itu akan mendapatkan celaka. Nah, itu anak-anak sekilas dari cerita Guwa Ngerong. Nah, sakwise mirengaken cerita rakyat asal usul Guwa Ngerong, sakniki tugas mangsuli pitakon kaca 52.